Dimulai asinannya, bagian udah ditok nih ya, jajannya belum kita masukkan. Nanti seperti ini teman-teman. Wiswan, cek. Gobak baskom lo. Tak iso sih. Apa ya? Apa
Lagu nih kang Olek mas, coba nih anu. Orang maksudnya si Siwo, bagian Siwo. Kau mau wong etanan wes duduk dulu kape tu lek, lek sahabat. Wong etanan wes kape. Salah orang budak lah. Anu wong loran, lek Yanuri, ojo balik sek. Anu Yanuri kan bawa piranor. Bapak. Saya siji, tuh lupa. Lah kan gone mbak anu ke wis jangking nur. Iki ngene ta, papat ya. Alhamdulillah rampung. Wes loceng. Yes, acarane alhamdulillah berjalan lancar, belah terang dengan terkabul. Lek urung ngisih nek arene ni. Nih. Matur nuwun ya, Lek. Kamu di bilang oke, terus iki doko le iki doko le imam makasih mas kamar paling kamar amat terus suwon mas kamar iki cokel oke, terus iki kuwi kulon kuwi kulon iki pas ditrawis terhitung jajane kok turah enek sing urung kok ya awake dhewe telu oh iya pas banget lek e maksudnya nganu apa nek? Restan. Pas ya hitungane. Joko lho, tenan. Wong loro kuwi menadil. Joko sami. Sinten? Ayane Yanuri ae. Aduh, Dik. Ya engko men diterlik Gunawan. Nur tambahno sayur, Mbok. Cidukno. Menek. Iya, yang engko diteri. Lah ini. Ini. Ora mel, apa melok? Melok. Lah ning ndi? Lah mamake. Wis alhamdulillah ya. Rampung. Wis ayem nur. Selesai karo ade ngenteni buka puasa. Iki videone wis pirang menit. Sing nyuting ne sapa? Sing di video sapa? Kerja sama. Kakekku mundi ya. Dang penutupan sik Nur. Penutupan sik wis panjang. Kakekku gorene iki. Oke, teman-teman nanti lanjut lagi vlog berikutnya di channelnya Mbak Ipi ya. Berkilir. Wis kuwi garek sing ora budal diterne. Kon ngewangi Bapak Rizal sampean nyetir, Bapak Rizal sing nggowo. Piso? Oke, kira ngenteni adzan maghrib. Nanti lanjut di video saya. Mbak Iti vlog. Niki channelnya Mbak Nung. Salasan. Heeh. Yo kae to si Suraya. Lah party Nur. Party wis apa ya? Oh wis, wis ya wis.